pagelaran ketoprak Mataram. Dene ing ratri menika badhe anggelar lelampahan nggih suminten edan. Ewadene suminten katindakaken dening Mbak Tatin Titot. Jembluk Warsiah katindakaken dening Mbak Elisa Orcarus Alaso. Mbah Waloyo dados dingklik dadi Mas Brotonipun. Pramila saking menika monggo sesarengan hamirsani gelaring ketoprak Mataram. Matur nuwun. Sumini, Suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Kaya iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Kleru Sumini ora adoh kok. Den Mas. Duh, Suminten. Pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggon ijen nanging aku ora tresna kelawan sliramu wong. Sik lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresna lho. Lancang Subrata. Lancang. Aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu, kene rada caket kene nanging aja banget-banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antu-antu saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas? Aja kaya ngono Suminten. Kok aja kaya ngono pripun to Den Mas? Wong tresna kuwi tukul saka ati. Sekedap lho Den Mas. Panjenengan menika Lemu geret aja banter-banter ya wong wis ayu. alon-alon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresna saestu lho kalian panjenengan menika mbok jenengan ampun menolak to. Ya ngene Suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kalih jenengan luweh apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Den Mas. rasane ngatiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten, kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan lho. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna kalian tresna. Sambluan pas kukule lho. Endi ta kok kula? Aja ndemok kene wong ayu. Lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng garing ngemplok. Wah, ngene wong ayu. Ayo. Arep muni piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng oja. Yen ayumu ki ayu. Terus Tenan lah, yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh, irung kok miji timun lho. ya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak-mbelal. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangapuramu ya wong ayu. Den Mas, nek Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampik iki mboten wedi dosa napa? Aku ora nampik, nanging aku wis duwe pacangan Ya padha liya. karo kuwi jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salahe ngopo lho ora gelem iki? Wong ya
bodine wis kaya ngene. Ayu yo ayu. Cemplek, cemplok. Cemplek. Ngadeg kok kene cemplok. Lagi pacangane. Kene wong ayu. Kentongane tik. Ben kentong aku. Iki ketoprak cilikan. Lek dituthuk suwi-suwi gedhe. Coba sawangen. Iki pacang aku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi ta jenenge cempluk. Padha-padha anak warik, anak warok. Terus nek umpamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Umpamane jenenge menika ajeng sare, umpama kalih kula rasa dadak nganggo kasor tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksudnya napa tak kowe iki? Lho, kowe nek njupuk wedang ya ming tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Iya to? Anek gedhe cilik kok sing nganggo men sethithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek ming sethithik sing kanggo tanganmu Kudu kuwi tok. mesin. Ya syukur nek dong. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomong nek aku ki pacanganmu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi sapa? Ojo. Terangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis ndandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Menyok ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Toprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku rek ya ora masalah kok. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya bintang kaya ngono lho. Se. Kamu sopo kok ngerti-ngerti kowe jejaketan karo calon garwaku tulung tebangno sopo jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi asa Menika tepang-tepang barang e. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cemplok. Cempluk. Masa kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media ya ora ning ora tau ngerti aku. Biyen kurang ono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa. Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Loh piye to? Aduh, kok piye to? Eh. Piye to Mas iki ya piye to jane Aja dadi wong joroke. lanang? Iki kena ager-ager ngawur wae. Akhir-akhir sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik. Instruksi sing jenenge Broto iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan po ya kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono yo. Piye? Ngene lho. Aku Ngapa? Mau kan wis iki plok, iki calon Plak bojoku. pluk pluk cempluk. Cem. Kanu iki mau iki wis dadi iki mau iki arep memper apa Memer apa? Ayo. Apa arep Memer apa? Mau wis arep ngopo kowe? Mas arep Kuwi ngopo? klambiku ngerti klambiku suwek-suwek. Mergo dipeksa karo iki lho. Masa wis arep mbok. Ngono. Ngono kuwi Mas ge laguanmu ning Ning akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Ya. Dadi bedane, Bedane. kowe wedok aku lanang. Kenae piye kok jane arep memer-memer kuwi mau? Jane iki sing adak di bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki ki calon bojoku ya sapa jenengmu ngomong iki calon ten apa? apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene weh. Ngene weh. Kowe ayo tak ulehke. Kowe bali. Aku Kowe bali. Kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok Kene. dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe. Ning aku siji wae aku. Aku njaluk ladenono siji iki penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu. Kae lho.
Iya. Wong kembang Den Mas. Ora ana liyane to Den Mas. Ababmu. Ya sorry aku mau bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhuse mangan pete. Oh, iya. Den Mas. Jupukno. Ono kuwi to. Kek jupukno kembange apa? Tak jupukke. Heeh. Saestu jenengan mangentosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya, iya, iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, Cempluk, aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu, Cempluk. Ben kae dadi wong mbuh ora ngerti aku. Den Mas. Den Mas. Kok malah dadi mlayu ora karo-karuan? Den Kayak edano. Ayo waktunya edan. Simba. Tolong anakku. Walah minten anakku. Anakku minten Nah, ono ganti apa dakwaan anakku? Kowe dadi mbokne. Bapak, iki lho Pak, anakku iki lho Pak. Ono apa ten kok kowe mlayu-mlayu ke jarang-jarang Yo. kaya ngono kuwi karo tumetes elohmu. Kenang apa, Nduk, kowe? Kenapa? Kok sik mbokne. Mbok yo koclok kuwi. Mbokne ra cetha blas. Omong apa aku radong. Suminten, kowe aja ngawer, anu aja ngawur. Tolong ya aku mau bar ketemu Den Mas Broto terus kok ora ana iki nang endi to, Pak? Den Mas Broto ki sapa, ha? Iya to Pak, iki calon maune nak yo arep dadi bojone Suminten. Apa wis ketemu Wis karo ngene Den Mas wae. Broto? Aku mau iki wis ketemu ning kok ilang. Wah, ana sup. Pak omongno tenane piye nek jane iki Suminten ki ora bakal karo Broto ki terangno ngono lho Pak. Ngene lho, Ten, ora piye-piye. Suminten. Wingi iki jane ya wis arep dadi bojomu. Ning ana patih utusane Kanjeng Adipati iki sing nang nggone kewarokan kuwi mau isine Kewarokan. Hah? Nang kewarokan iki nang endi? Nang omah warok iki lho kewarokan. Kuwi ceritane tak kira ki arep ngenai pitukan jebulane awas gamelane ya tuk tuk tuk. Iki mau batalke. Tuk tuk. Sing jenenge jodoh pancen kaya ngono ra mesti ketemu saiki ya, Teh. Mbak Mimi, Mbak. Ra ono iki mung tutup gelas. Mbak, aku terus piye mbok nek ngene iki carane aku Ora ki apa-apa. padahal aku ki wingi wis nyiapke mantenan ki arep nanggap wayang lho, Mbok. Jane arep nanggap sapa dalange sapa Arep rekane. nanggap kuwi lho, sapa jenenge Oh. sing dalang rapatya kondang kuwi lho. Jenenge Cahyo Kuntadi apa sapa kuwi lho. Saiki dalang kondang kok rapati kondang ki piye? Wah, kondang, Mbak. Kondang. Kondang apane? Rada larang. Oh, ya mulane rasah nanggap kuwi to. Wah, ya Ora. aku diwangi golek iden Mas Broto. Golek ana Baik, ya, Suminten, kamu dikentil, Suminten, Suminten, mbokne. Piye? Kowe bubuk karo aku wae. Kok malah bobok Aja ngono ki anakmu nek diumbar iki anakmu wis meh kentir. Wis. Tak didit. Gek ndang tak dedet-dedetno ngono. Wis to. Mbak, aku ki nak ning ngene iki, Pak. Wis to, Aku mau Nduk. aku iki wis nganu lho, Pak. Aku wis dandan cantik ngene iki to, Mbak. Elingo Nduk Cahayu. Pak. Waduh. Iki sesuk aku dandane kuwi lho, sing ngene diorek-orek kae lho, Pak. Iya iya. Tanggapke wayang, pitung Iya. dina pitung bengi, Pak. Iya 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 iya. Mbak, Wis kowe iki gek gendeng mo. lek gendeng piye? Kamu iki lho. Karo si Wong gendeng kok dipeksa. Piye to, Mbak? Wis gek gendeng ngono kuwi cepet. Ngono kuwi, saya ceritane iki ngono kuwi. Piye lek joget ya diwarai? Ah. Gek turut kono. Alah anakku kaya gendeng tenan to anakku wis dah Suminten. Pak, ayo kok gek nang penghulu ngono lho, Pak. Ayo ben iki yuk.
Suminten, malah sing edan mbokne. Kowe sing do edan ora? Ora diwakalke kowe. Belum. Piye ta? Kowe ki edano, gek tak kancani. Oh, iya, iya, Ayo iya. golek duit. Ya. Wong arep golek duit direwangi gendeng kuwi. Wes. Mbak, oh, Den Mas Broto. Iki Den Mas. Malah Den Mas Broto. Waduh. Ngalah. Den Mas Broto, kula padha Panjenengan napa Den Mas Broto? Wis sak kecekele ora apa-apa. Gendeng ya, Pak. Panjenengan napa Den Mas Broto? Broto palsu. Broto palsu, asline sinten? Den Mas, jaluk Ah. duit. Asline Pak Trimo. Ngene, sedulur-sedulur, mengko do nyawer iki tak toke kene suminten nggih. Setuju? Nah, Wes. lagune perahu layar Mas Dalang. Oh, nggih. Nggih. Perahu layar. Layar. Yuk. Yo, perahu layar.